Laka suara yang menungsa iki ya. Cai. Iya bot. Ilah. Mendeng bae siraku. Oh, atone nembe mikrofon bot. Atone nembe bae ngupai mic. Iya. Nyamuk meneng bae. Sawi se tetek pengaduk aku linggar ananing tempat panggonan sebab prianggan aku iki putu bain-bain arep ngusik marang anak putu Adam. Putu bain-bain aku bakal ngawe candala. Iwale tujuan aku lumaku ananing desa karang balekian. Aduh iya bener ingat. Cari tewek prianggan aku lagi ngempan tugas. Jadi sampean ku lagi ngemban tugas. Iya. Saking sing siapa sih bud? Lah kalian maning pimpinan yang kita dewek. Oh siapa je? Atau sinyalnya tok? Sinyal. Saben dinane ku ngupai kita pangan. Oh ngupai bener. Iya. Terus? Lah kalian den Mas Anom Tabin. Oh. Pimpinan sampean dewek. Iya. Jadi tugasnya sampean ku arep apa tujuannya anjuk ning karang balekku? Iku sing dadi jalarane cai. Oh, sing dadi pertanyaan. Sing dadi pertanyaane kita. Toto sinyal to. Sinyal to ya bener to. Angel iyalah. Sinyal. Iya po, dadi. Iku sing dadi jalarane aku. Oh bener. Aku kaya kesandung deneng oyot limang. Keder. Rasa kaken keder ning sebenduran. Waduh bener. Mok menawa sira ngerti apa sing dituju marang Pos Tabin kelawan aku jai. Oh dadi bener-bener sampean beli ingat. Kita beli ingat. Oh bakal dinyakin ku sampean dari ngembali tugas tebut. Iya. Bud. Nun. Lamun ora salah ku bengen ku Bos Tabin ngomong karo sampeanku. Bos Tabin ku ngucap ngomong. Yang waktu ku anak karo kula je. Ngandika kelawan sirah kelawan aku. Iya bener. Ngucape priwen cai. Mengko yen dinapakin dina Jumat. Iya. Ning karang bale jare sampean diutus kongkon buang keda bud. Kongkon buang keda tuan rumah. Sampean inget beli waktu kita sama. Kita inget cai. Waduh. Jadi kita kikongkon manjaan ini sejarah yang umah konon. Ih, kayak konon nih. Kongkon jai ku bela bantu nih keluarga nih tuan rumah. Bener. Jai. Nono. Sing rame jai ya. Iya iya. Jadi kita kikongkon rumah ku manjaan ini sejarah yang umah. Sebenarnya Bos Tabin kongkon apa sih kon sampean ku? Kongkon ya iku met keda kebelen tuan rumah cai. Ari met keda ku apa sih butnya kau orang ngerti but. Moga sira buru dewek apa sih ini met marang dampal tangan aku. Oh jadi ngonyongnya buru dewek. Iya. Ini gawa genggamannya sampean. Bener kelawan bener. Dudu sampean kau kan butuh berkat duduk. Duduk kuat. Basu-basu piring. Ora. Ngewangi gawe jabut. Beli. Oh iya ya but. Iwale tujuannya kongkon bela bantu apa sih bakal tak met marang genggaman dampal tangan aku. Oh, bulan yang ugane yang samono. Iya. Aku njaluk pitulung kelawan sira-sira kape tambah yang antuk. Tuk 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 tuk. Sira aja enak temen kelawan tumanina. Iya. Sengaja nih aku harap manjangan ini sejarah nih rumah. Aku kepengen diiringi kelawan bendrong. Naya gak bendrong. Silumat, si raja nak lawan tumanina. Eh, apa?
aku kan bakal manunggal lawan awak kira. Ya berak ningan. Oh, oli-oli kadok. Ora oli kadok. Wis. Apa ya ya keder ayo. Ayo, oli apa sih? Cai. Nenan. Kita sengaja mancing ana ning sejarah ning omah. Iya. Nanging sirana acara sakaken kaget ya. Oli gowong loro ya, Bud ya. Kang gowong loro priwen. Pasti mikir sampean manjing ning Bapak Haji to ya. Iya. Terus yang metu digawani bingkisan lo ya. Tutup bingkisan sakit. Kang gowong loro, Bud. Berarti dibagi loro. Tutup kanggo sirah kelawan kita beli. Aja ngakai ke, Bud. Aja ngakai. Beli ngakai, Cai. Oh, Bud, saya mau gedeannya pengen dewekan banyong sih. Oli apa? Cai. Nenan. Sirah aja ngerasa kakan kaget ya. Maksudnya pribe Bud setelah aku manjing ana ning sejarah ning omah iwal gawer-gawer kawane bantu iya ayo as jadi ayo kita menuju desa Kebang menjemput Doni jarekan Teguh Kraton ayo ya, supaya awak badan kita seger tetap semangat minumlah obat Kraton ayo. Wes. Ayo. Kongkon aja kaget malah kaget. Iya ya, Bud. Bisa nih sirah kaget ki priwen cai. Ya kok oleh bantal, Bud. Hei, aja salah pengertian dingin. Ya kelas nek oleh bantal aja salah pengertian pribe. Lah kase jenek. Wingi wisadate cai. Wingi ning karang bareng kidul brok prangul bantal ki ning kene. Bantal maksudnya gua apa sih pirang-pirang bantal lemah. Wingi ning karang bale bantal maning ya. Kowe sik ning Kubang Sari pasti jebutan ku bantal. Soke ki pindah maning Kubang Sari bantal maning. Kowe sik maning ning Dukuwangun bantal maksudnya panggo adolan bantal si Tarbin pimpinan. Cai. Nen. Mungkin wong kene wis padha ngerti. Ya wis padha ngerti. Wis pada paham kabeh. Wis pada paham ari buta gawane bantal. Lamun buta metu iki ngewer-ngewer gawane bantal. Iya. Nanging tutu sembarangan bantal apa sing debet marang gampal tangan aku. Oh, dadi iki duduk sembarang bantal. Iya. Maksudnya apa sih an artine kowe bantal, Bud? Senajan bantal gen bagus. Iya. Nanging bantal gen duwe makna lan tembung ning artine. Makna lan tembung artine, Bud. Baniku barang. Arital. Taliku landesan. Dadi. Landesane wong gembeng. Terus. Sungkan molah. Iya. Pegaweane demenan bae. Ku. Anane ning bantal gen. Contone. Siapa? Tukang melodi. Melodi ki pirang-pirang. Ecol. Oh, brokocol. Brokocol. Iya, brokocol duit kaya. Ecol. Iya, ecol. Waktune liren. Lagi liren. Enak kegelengan bantal. Iya, bener. Bari video callan karo Rangda. Rangda siapa?
apa? Rangdane bubai, rangda siapa? Eh, wis balen, wis balen, wis balen. Enaknya kegelelengan neng. Ini bakal. Acol wis orang pedo, kalau wis balen. Wis balen maning. Ayam anyar anyar maning ya acol. Iya iya wis. Bulane cai. Iya iya. Bantalkan Arab tak buang neng satu rawang awang. Ibu. Iya. Maksudnya dibuang mana neng gendeng? Tak buang neng gendeng. Op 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 op. Priwen priwen priwen. Sabar dimin. Priwen. Maksudnya wong buang bantal kowe wis izin payan durung. Karo sapa, Cai? Ya karo sing duwe karo pemilike opo? Kenane sing duwe ya. Bagian bantal bagus lan besak kowe pasti ana sing duwe, Bu. Senajan bantal isine peta ya. Ya iya. Tapi bantal ana sing duwe. Lah mau sampean dilaporan nang polisi? Ora terima. Sampean manjing buwi glembora. Durung kawin pindho. Ya mulane bantal kowe kudu diizini akan. Tadi kita nih izin konon. Iya, karo bapak ke ibu nek. Karo bapak ajat, ibu ajat. Iya iya. Daripada kita mancing buwi. Mancing buwi. Mending kita poyannya cak iya. Poyan. Ya wis, bapak ajat, ibu ajat, jaluk waktu di satelit. Kacai, itu oleh kalungan dengan batur kesun, mata mesotingan. Langsung dibayi kalungan nang. Dibayi kalungan? Iya. Kalungan sing gandul-gandul, Bud? Sing gandul-gandul. Yakin temenan, Bud? Temenan. Ora adil, bapak tua rumah ora adil. Ora adil priwen. Ya nyong gabrak-gabuk sing esuk wajahi lo kan ora dikalungi sampe daw metu soli kalung. Maksudnya kepriwe bapak hajat, ayo. Ora adil. Cahit. Balikin nang pang balik wajah ini pang balik. Aja balik. Bubar bay bubar. Tapin. Ben, pang balik nyong ben. Orang ini bayaran sira. Tapin, kejuaran nyong pang balik. Kalungane sirangku anak maning cai. Oh, spesial. Spesial kanggo sira. Matur kesuwun, Bud. Kalungi diesel. Ngece ya sampean. Iya, tenang bae. Ngece. Cai. Apa sih yo? Tuan rumah lanang, iyo. Apa sih? Tuan rumah lanangnya ganteng pisan cai. Maksudnya bapak hajatnya ganteng. Ganteng. Iya terus. Ganteng ning wandane. Oh benar. Ibu ne ayu ning wandane. Lambene kepundung abang. Ibu hajatnya bagus. Iya cai. Kapan rangdane Bud? Hei. Ditakoni kapan rangdane? Ada bapak hajatnya. Ana bapane ngapun. Lalu kesinggawa umure apa bu ya jodone. Ngapura ya. Salaman Pak, salaman Pak. Iya. Ih, gluange warnane abang. Iya, Bud. Go salaman. Bud. Nun. Orang Jakarta bilang ditanya, Bud. Ditanya. Didakomi ka. Takone. Iya, iya. Salaman Pak, arane siapa, Pak? Warsito arane, Bapak Warsito. Warane Warsito. Si siapa? Oos. Dudu Warsito dudu Oos. Si siapa? Siapa, Pak? Arane Bapak Sitris. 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 Sitris no. Kasih manggul buruk Sitris. Sejen. Oh sejen. Bakal Sitris kering. Iya bakuan. Ganteng kian. Ya iya. Ibu ini siapa bu? Warkona. Ibu woy. Warkona. Masa iya iya arane Warkona. Oh iya dudu. Orang siapa pas, bu? Orang pas. Arane ibu Dewi. Eh? Arane ibu Dewi. Oh mobil bis malam Dewi Sri. Woi. Tutu Dewi Sri. Sing ari bengi anu ka mlayu ning jalan tol ka Dewi Sri. Dedi Jaya. Oh iya. Dewi Sri sejen jai. Oh iki aran. Babu, aja ngerokakan wajah iya. Ya, kurang kurang saon. Ya ora oleh kalungan yang ngomya bae wajah. Engko tenang bae ah. Iya beli. Iya. Ya tak tak tagi janjine ke. Kek kita pang ngomong dingin lah, dih. Ngomong dingin. Iya iya wis, mangga. Bapak nek,
Ibu nek, kita kumawis kumawandi kumalancang manjinumei sampean apa buya? Pada-padane kita manjinumei sampean orang met hartalan benda nei sampean orang jaluk manganing sampean iwal sing tak met marang tampal tangan aku kejabah wujudnya bantal deneng rupane nanging iku kumantung kepercayaan nei sampean lamun sampean percaya bawasan bantalkan kita kebeleng sampean waktu zaman bengen kisim buang berokan lamun wong kene ki adate arane barongannya cahaya cuman sampean ning sing adepok ana butane dadi sing buang ki wujude yak satenawa wujude buta alias sing dadi tiyo bocah kemurah. Woi aja mono-mono sing sakie dadi duda kawinan oleh telung wulan dipegat wadone karo orto megawe cerongok kono aja mono-mono cahe lamun sampean estu pantalken artak buang ikhlas rito beleh ikhlas ibu nerido ikhlas ya wis lamun sampean ikhlas kelawan rido aku kepengen doa kakening keluarganing sampean senajan kita wujudnya buta senajan kita wujudnya yak satenawa apa salah tetap kelawan jaluk kang gusti kang maha suci iya mugi-mugi ya sawise sampean ngundang separa kanca cinta bismillahirrahmanirrahim diparingi waras amin bregas amin sugi beras lakah halangan kelawan rintangan diakiakan rejekine diilangakan belaine urepe makmur sampe tuaning anak putune ora kurang sandang lan pangane mugi-mugi sampean dawaning jodone apa bu ya rezekine akeh ya Pak Buya. Amin. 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 Allahumma amin. Arisan hari ini yang keluar Ibu Dewi. Hore. Ibu Dewi menyiapkan 2 juta rupiah belum dipotong pajak ya, Bu. Kayak Facebooker. Ya wis salaman Bu, Pak. Matur kesuncung ibu nek ya wis priwen oh salaman ya jung ganteng temen ya kacung sunate ganteng kayak kita nang ana ujar pasane Tirta Maruta yen Tirta Tirtarane banyu yen Maruta Marutarane angin kawur dening angin kentir kawane banyu ayo dan urang
kepelan mundur wira ribasane pindah orang. Baik Kevin yang punya lagu demi cinta, demi cinta ku larikan pasrah jiwa lawan raga. Sana pindang urang. Ayo bekepin, bekepin. Ayo Papa jadi Mama Edika, Mama Dimas, Mama Dimas, Lili Kepika, Mama Edika, Mbak Reza, Mama Sedika, Mas Ria. Segudang rela hilang kebuang asa cinta beli putus ninggalan gelara-lara. Mas Rian, Lilike, Mas Edika, mending lara diiris tenimbang lara hati selawasi orang bisa lali. Pindang urang ribasane pindang urang maju kepala mundur wira ribasane pindang urang. Mama Sedika demi cinta, Mama Sedika demi cinta. Mas Rian wao, Mas Rian wao paling sayang. Mas Rian wao, Mas Rian wao, Mas Rian wao, duh Mas Rian wao, Mas Rian wao, Mas Rian wao, Mas Rian wao. Ayo wis sini men.